Dung durung dung. Babi. Udan kurasi yo. Gombalane sak kumbah. Kowe pak ngelereng ngendi yo? Di sini banyu kabeh. Oke, panggesane karo sapa ya, Wak? Oke, nang matewean. Ora ono bojone. Anake siji bedut. Ayo kae sapa ya? Mak ke. Pas ngeleh ya. Iye iki ya, Wak. Mak. Udah, Mak. Kok yang menes bali lo. Pak Man, Mak. Lagi jam piro? Pak Man ngeleh. Iki jam piro jam menes bali iki, ya? Ngarang pinjiran, Mak. Pak Mangan, Mak. Lah iki sak jam kudu nang maneh. Telas, kan karang pinjiran lo kita detas. Bojone teles. Iya, karang cerita. So, gombalan teles kabeh iki diteles-teles alah. Wis mono mlebu. Tak larke iki sik. Mak, ya Pak Mangan sak seteng yo. Lah kok mangan opo nek mbak sak seteng? Wis ora kae iki ya. Oh alah jas semprul. Ora oleh. Ana iwak maneh ya. Mari kon iki ah. Yo dolanan ki. Yo dolanan ki. Yo dolanan ki. Ki. Iki nono lare. Iki ini nomor le. Iki ini nomor le. Mang. Sapa? Lah wis sapa kuwi? Tanggane dolan. Ada dolan iki sik. Iki nang jero sik ki. Ki. Ki ana kancamu ki. Nyam masane mak emang enak. Ki. Ki. Kayak ana kancamu ki. Dalam mak. Kayak ana kancamu
Ya. Mana tiliki kae sapa? Ya. Hari. Rene. Ayo dolane ayo. Ya bisa. Mak. Nyapa dolanan, Mak. Iya, lah tapi main lho. Wes. Ya, sing awan ojo udan-udanan ojo terus terusan. Lumbalan angel lho. Ya, Mak. Ayo, Ya. ayo. Ayo bisa. Ora pas ndalan ah. Dalan ora sedalan kok. Oh, gede pra. Enggak tahu. Ya urung gede tuwe tok. Juga ngono. Ngejeknya, Pak. Ayo, Kon kon ae. ae mak. Mak, jauh duitnya, Mak. Alah lah bocah iki wis tak kei duit sangu sekelas iku malut. Nyake. Nyake ke. Ke. Duitnya, Mak. Jauh. Lah kok mau wis tak kei sangu sekolah sih lho. Awas entek. Walah lagi main iki duit sapa maneh wong maine ora kerja. Nyake. 100. Sono, oh. Ya. Kon pak dodolan rindi. Pak dolanan kono. Awas lho nek do kebiran awas lho. Ya. Tak samploki lho. Oh, alah bocah eweng. Karete aja hilang. Aja hilang karete. Mas aman. Mesti karate iki koyo tak sak. Aman iki lho. Ora we rucu. Lah kok ngene iki ya. Satu penjara kayak ini. Kiri. Dan lah. Tapi sekarang teles lu. Dia mulai. Gas ngene mae balanya. Dana nisan. Gas ngene mae. Itu dana nisan. Yo ta. Teles. Iya, wis teles opo? Ayo, dana. Jawab aja. Kok tapi nek yang ngelep ini lho. Ya. Sing ngene mak Pak ora. Yo terus ambil-ambilan dulu. Apa ngerti le? Lah ngene mak priye disusul. Iki wong teles yo harus sama. Ngerti mriyang tapi Ora keras, karo. ya konco. Ayo. Nggak bisa nya Pak, sama wae. Kanggo sekolah besok. Sangkep. Ana perjalanan. Asem mau jo aku arek. Kepengen klebonan. Aduh. Ora iku ora ngobe metu dewa. Ayo ta. Udan yo kae. Ya Allah, lah kae. Kumbalane akeh kae udan yo Gusti. Ya Allah. Dan orang sing nasi orang dibujui kok piangel kok ulo purana omah suka tinggal dolanan ulo nanti sih ya Allah ya Allah sudah lupa apa ya Allah
di sini loh. Ya Allah. Andai kan aku ora rondo ya Allah. Soalnya aku ora kaya ngene ya Allah. Sampai iki sembrono Mas toh. Syukur malam bojo karo gembrek. Padahal kan aku langsing Mas. Sampai malah milih sing gembrek. Sampai sembrono. Aku kurang apa maneh sih yo. Ngene temen uripku ya Allah. Karo kula piring di sih yo. Dan udan malah lunga. Tinggal dolan HP ya. TikTokan kena. Iya sayang, lagi selesai. TikTokan timbang Pak Opo lego. Iya. Kan aku rondo. Bu anak TikTokan kan oleh brondo. Asik. DJ boy mujair Bambang kosor Bambari jadi gatuan Bambari hilang Bambari jadi Jangan pernah. Aku caci udah kebiuran gua, ada kali. Kok malah nyiprati. Oh, karo wong tuwa. Aja sembrono kuwi. Oh, alah kandak emakmu kowe. DJ boy. Bukan kok. Aduh oleh Branda. Bu Anen tak berondang. Oh no. Oh iya aku durung sholat. Aku tak sholat sih. Asem kok. Cina. Kak ora men kandak emakane men asem sembrono kae. Jah. Kageno wae anake Darmi iki pancen nakal. Panjenengane angel. Ju. Mujair. Ju. Darmi. Sapa? Mrene. Kebu. Ju. Sapa ya? Kaya anakmu kaya do keduran priye kowe. Nakal ora umum dikandini ra. Lah nakal piye? Lah ono sik lewat tok disirati otok terus kebes ae mang kowe. Ya aku ne ora ngandeni kok kuwi to le. Kandini pokok priye. Keduranane nang ndi? Ae nang sawah wetan, lapangan. Lah sampeyane dikapake Iki diciprati. terus kebes ah. Aduh ya Allah. Iki Nanti tak paranane, Bro. Bro. Ya anyar kok. Iya ya ngapurane Mas. Kandini biar kono. Oh, sakit dulu. Bagus kok. Jadi kok pindah sembrono kuwi kok yo. Jam dangar. Yo, Yo. lat dhuwur kuwi ya. Yo. Yo, salah, tak jeruk. Anget bawaannya. Ya
yo tak paranane. nang kono nang osier. Tak kandhane tak lara. Yo wis nyoba bilin sik. Yo Kandenano. aku ngapurane wae iki. Yo yo. Aku ora tau. Ojo pisan-pisan meneh. Iya Mas. Nanti sih ya Allah. Aku kan ini. Jangan jangan samplok warame. Warame. Samplok eweng anu miwah. Ana mau lho. Endi? Ayo nang ngono. Bor-bor. Ayo lu ngerti. Tan. Nih. Ngerti lu. Ayo kita ini. Saya sopo. Sampo yang po. Dibalik. Kek napa ari gor-gorane ari sih kek. Iya. Kabeh ning ari yo. Sampoki kowe. Halo Lady, ini kabar iki? Halo? Oh iya. Apa sing biyen cilikane jaya mana sapa ayo aku. Ayo sapa aku sing jurang diparani mana dilarang-larang sapa ayo. Yo aku bae lah sih. Sampe kabeh mesti cilane tahu kan. Aku bae sapa. Aku kan ini bro nek ati yo nek ora kesalahan apa buaran ati kan di ngapura nek ati yo iku wong nang kabeh nek ati aduh tidak serius nek ati yo ayo